Duh, nganggur kayak gini. Orangnya penggawean, sekolah orang lulus, dora kerja. Daripada nganggur, mending mancing bae lah. Donga-donga, kuliah kayak gini, main kena gue penghasilan. Sulaju, jam semula aku mesti angel buat kulit ini apa-apa nih. Bucah merbucah, anda lepau kan apa-apa sih. Apa komsul ya? Weh, lagi ngapa kono-kono? Weh, mancing ke bro, anak pak? Mancing, mancing apa? Mancing emosi, ya mancing iwak lah. Oh, eh, ngana kamu ikut eh, ngana? Anak apa sih? Sake ge komongin ngene. Mari wuki bae, enak-enak ge mancing. Wis enteni. Ana apa, Bro? Tumben-tumbenan kowe mancing kok. Lah iki daripada nganggur ya mending mancing lah. Oh, ih, kowe enggak mau pancing, Bro? Ya siji tok. Siji. Iya. Ya wis nyelang nemu ya. Nyelang, ayam temen kowe, Bro. Udah apa ora? Ya wis nyala. Getuk, Bro. Eh, kok si mancing apa? Mancing korona senar, eh? Lah, ini udah ini walesannya, tok. Walah, sugi senar baik, nyong dua senar, bro. Temenan apa, bro? Dua? Ya, sih, anak jukut? Nggak anak jukut, ya, kok sih jukut? Jadi, nyong sih jukut, kan gue senarmu, nang rumahmu, ya, kok sih jukut? Ah, ya, sih, nyong. Oke, mana? Bro, woi, di bro senar ya? Iya. Api kie, sakit pasang? Kie, hari kan apa yuk? Yus, yus. Sakit bro, pasang bro. Mantap banget kie bro senar bro. Tone api banget kie, tone bisa udah akeh banget bro. Kecil tone kie. Kie, warna kulir di kawanan bro iwa bro. Enak kie kayak ini. Bakar bae bro, seger banget. Bakar orang enak bro, sumpah, sangit. Terus enaknya dikepepe kena? Dipepes bae bro, karo kembangnya, seger banget yakin. Dipepes? Aja dipepes bro lah, langu sumpah, karo daun kemangi. Kemangi, ya. Terus enaknya dipepes harus dikepak kena. Mending dibakar bae bro, tapi sing dibungkus godong. Eh, betik, ya gue sih jenis dipepes. Oh, apa iya? Apa iya. Ya wis lah, sih kira usah ribut. Mending dipasang baik gizit pati saya karo senare. Udah, ya? Juga kurung, ribut. Nih. Dati bro, ayo mancing bro. Eh, nyong sing mancing. Deneng kowe ya nyong lah. Nyong kan sing dua senar. Nyong sing dua alesan. Lho kan nyong jot senar kan mau rumah balik. Nyong sing masang senare. Ora bisa bro. Ora bisa kepriwe ya nyong. Oke, aja bae. Pingsut bae yo. Ya wis yo lah yo. Yo. Nyong sing menang kan? Iya. Ngene. Ya wis yo, mangkat yo, mangkat. Mangkat ngendi? Mancing. Mancing nanti. Lah kan nang kana. Oke, nang kana panas, Bro. Mancing kene bae sing iyup. Nang kene mancing nang aspalan deneng. Oke. Sing penting yakin, Bro. Engko mesti ulih tenang bae. Yakin-yakin, ge. Wingi dhewe kan yakin lulus, dene ora lulus. Kok ora usah dibahas lah. Sing penting ge, tenang bae, nang kene mesti ulih, Bro. Bisa ke lah. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Pocang yel banget. Mancing nang spasi di apa? Kowe meneng bae ngapa? Sabar, Bro. Wong mancing kan butuh kesabaran, Bro. Sabar. Kayak tanggane dede sabar. Pocang temen angel. Mancing ku nang aspal sudi apa? Kok usah bersik bae ngapa? Mungsing sabar wong jeneng mancing kan sabar, Bro. Ya sabar sih sabar, yang ngono dinteni nyesek badan ketek. Aja rudi. Bro, ih, dipangan. Ih, sendal, Bro. Sendal, Bro. Sendal gue, sendal ya. Ini sendal gue sih, sendal pancing, cepet. Udah apa, Bro? Udah, Pak. Ih, iwak apa ini, Bro? Ya orang ngerti nyong, Bro. Ucili sini. Oke.
Asu. Apa asu? Nyamar mop. Oh, ujar ku asu. Kok siapa sih kowe? Kepo. Ditakoni nemen-nemen kok. Kepeng sugi apa ora? Ih, kepeng sugi. Kepeng. Kepeng sugi, paling nek nyamar sing duwe. Meng sing duwe. Siapa sih sing duwe? Ayo, nama aku Pak. Kepri, Bro. Yusu. Tutup napa ya? Iya. Yo, Yusu. Ayo. Ya, si maju. Menggok bro, oke. Setelah tuna terus. Oke, mantep. Cet. Mundi ke? Ih, ke kepriwe bro? Balik ko. Tuh nambah yuk. Yuk sih ke. Oh. Cet, menggok maning bro, oke. Mundi ya? Ya orang ngerti tuh nambah yuk itu nya. Cepu su. Tuh nanti kari lurus tok bok ke. Iya, insya Allah. Kasih lurus apa bro? Kasih lurus kiri. Duh, saya turun sih. Orang ngerti itu kenapa lah. Cepet bro. Di sini. Ih, menggoke. Kayak kena tuh orangnya bro. Iya, dia main lupa ya. Yuk bro. Gege. Kita semuanya bisa disederhanakan. Jika faktanya karena keadaan. Oh, enggak ada nebis ndek bojo sih kepriwe ya. Tak perlu aku untuk terus menyalahkan. Biar ku simpan menjadi kenangan. Ya wis rilak rabai. Bro, saya turun bro. Orang ngerti ke ketoni ngalo ini. Bisa ke ketoni ke. Jel. Ya kan? Wah, umat kia bro berarti bro. Tapi sepi bro. Iya kok. Piye ge? Ora wong blas. Heh, ujar-ujar mut nyong duwang apa? Oh, kowe wong ya, Mas? Bro, ana wong, Bro. Jarku kan bodol. Jarku beya. Kaku. Heh, aja kuyon nang kene. Kowe sapa kowe? Eh, sorry Mas, sorry. Oh iya, Mas. Kiar takon, Mas. Sing diomah ki nang ndi ya? Sing duwe. Ngapa golek sing duwe? Lah, kepo temen Rika sih. Ya, intine ora bakal golek kowe. Ya golek sing duwe omah ki ya, Bro ya. Iya. Wong tampang-tampang kaya ku ora bakal sing duwe omah ki ya. Wong takon kok malah modok-modok. Arep takon apa arep ngejak kelon. Aduh, sorry Om. Ki serius Om, arep takon Om. Sing duwe omah ki nang ndi ya? Penting banget ya Om. Oh, wes enteni kene. Wah, si Dasuki dewek, Bro. Mantap. Bro, keluarga Pak Kiclik, keluarga Tetean, Bro. Bro, untung ngimpi, Bro. Iya, yakin, Bro. Nah, aku rada wek diwadani habis-habisan mesti. Bocah gede sekolah ora lulus. Bocah gede sekolah ora lulus. Isin-isin naken aring tanggane. Distro Cingire, Jalan Yosudarso nomor 210, Gombong Kebumen. Tepatnya Wetan Pasar Gombong Kebumen. Harga mulai dari 100 ribuan. Nganggo kaos Cingire, akeh dulure. Ayo diborong kaose, topine, tase, dan serandale. Ya mancing iwak lah. Oh. Emosi nerak rungu dek. Rungunya dene wal senetok. Hei. Loh. Apa iya bro? Cuk. Wes sing gombo lho. Oh, iya bro. Oh, iya. Apa iya? Ya, cok. Lah, yuk yang sama orang. Apa tau? Iya. Bro, kebangan kan? Sendal, bro. Sendal, bro. Ya. Kurang-kurang rame. Iya. Wah, lo di mana? Tegang lo. Asyik macam ini. Kau lagi kau kau lagi tak payah lo. Hei, gue lo ya, gue tang. Oh.
Bocah kaya gue wis kepala tempat disindir ada mayem kang inem kaya kok. Woi guyu siapa? Mau guyu. Iya iya iya. Ket pake poket pake poket pake po. Wah, akan banget lu. Iya ping pas bener guys. Iya iya. Kurang badar. Wah ini lo. Ket pake poket pake poket pake po. Pake pake po. Kau ping telu. Kau mikir ping telu kok ah. Mikir ping telu. Iya. Ping telu pake. Ya wis. Kayak pakai poket, pakai poket, pakai po. Ditakuni nemen-nemen kok. Ih, kepengen sugi bro. Ya nem. Ayo, mana aku pak? Pasan lu kiu mai bro. Oh iya, gimana dong anak? Tapi sepi banget kok. Iya, pasan nunggu belas. Bebek ya. Aja-aja nunggu ya. Di forum kafe. Sok. Eh, jaru-jarumu nyong udah buang apa? Sing lepas ya, Mes. Sing lepas suaramu ya. Ya, suaramu sing lepas. Oh, jaru-jarumu nyong udah buang apa? Ki buang ya. Oh, jaru-jarumu nyong udah buang apa? Ora tahu apa ngono utang jaru. Sing dijot. Hai. Oh jaru-jaru tuh wong ya. Oh jaru-jaru nyong tuh wong apa? Oh, kok wong ya, Mas? Wong gitu. Cukup kan iku popo. Loh, oh jaru-jaru nyong tuh wong apa? Oh, kok wong ya, Mas? Oh, wong bro. Jurku pekane po bodol. Ucap benek lho. Tulek nyong sing ngomong ke kane bo, bro. Iya jurku pekane bo. Oh jaru-jaru nyong tuh wong apa? Oh, kok wong ya, Mas? Bro, wong, bro. Jerku be wong jebul malah. Ayo ngene. Jerku kan ibu bodol, bro. Wis ibet tok. Oh, jerku kan. Jerku be wong malah kan ibu bodol. Wis bare nang samit lo ae. Lo. Oh, jar-jare nyong do wong apa? Oh, kok wong ya, Mas? Bro, kok wong, bro. Jerku kan ibu bodol. Jerku be ya kaku, bro. Kene bareng kae. Kene kaku. Kene bareng. Ini parang kok ya. Kaku. Sekarang mau kaku. Oh, jari-jari nyong tuh wong apa? Oh, kok wong ya, Mas? Bro, anak wong, bro. Jarku kan ibu bodol. Iya. Kaku. Oh, jariku beya. Kaku. Iya. Loh. Aja gue yonang kene. Kok siapa kowe? Raine. Yubit. Loh. Eh! So. Walah langsung malah ya. Sing duwe ngapa kok asuk. Kok aja kedengar ya dos. Kene sul kan. Lah Rika kepo. No. Lah Rika kepo. Rika kepo. Oh sing duwe mah. Ya wis nanti. Kok ngomong apa kowe? Ya wis enteni. Kau no. Gosip ya, cowok ngore. Hei, gue. Lah asu lah, kok misal uang tak abani. Ya kok kayak gitu, saya tambah ke pribe. Bocah gede, sekolah orang lulus. Bocah gede, sekolah orang lulus. Ngisin-ngisin, naken aring tanggane.